Kaki kuwi sebutane wong kuna karo cah lanang bujang. Nek ngundang bujang kuwi kaki, nek perawan kuwi nini. Lah nek cara kene ndung. Oh mriki ndung. Aja turu sore ndung. Aja turu sore ndung. Lah nek gone kowe apa? Di anu ngene kuwi lagi kakang. Oh kakang. Kakang karo bekayu. Nyong arep takon karo kowe, Blek. Kepripun? Muntul ki apa, Blek? Nek ngene kowe muntul iki apa? Iki muntul. Lah iso apa? Muntul niku napa? Nek cara kene iki apa muntul iki? Hah? Layu nggih. Muntul. Muntul nggih panganan. Lha panganan apa? Nggih telo karo muntul. Oh, telo. Nggih niku muntul jenenge. Nek mriki muntul apa sih? Kelayu. Muntul kuwi lumpuk. Kayu ora nek ngintil. Oh, kan ngintil. Aja turu sore kaki. Ana dewa. Dewa ki nek cara saiki malaikat iku iki Blek. Nggih, leres. Aja turu sore lho ana malaikat nangklan jagat kuwi. Mulane sing salah. Kencanane nyangking bokor kencanane bokor iki Blek kowe. Bokor iki kan ada banyu. Wis bokor ada banyu. Bokor kuwi jaman kuno gawe naker beras. Oh niku bokor. Bokor. Lah nek beruk kuwi nganggo bathok kuwi jenenge beruk. Oh nek bokor niku ada beras. Nah, iki naker. Oh nek ada beras nek ana kula foto. Foto. Nah, saiki wis nganggo timbangan. Mergo beruke wis nempel nang gone kowe Blek. Lah nempel ten sebelah pundi Pak beruke. Nunen. Ten sebelah pundi. Niki beruke. Lah iki mau jare kudu beruk apa kemon jenenge? Apa jejer? Apa ya? Apa jejer? Semende. Semende apa jejer? Semende apa sih? Apa? Apa semende? Semende apa? Semende. Iki Pak. Nggih. Ayo weh. Nggih. Isine bunga tetulak. Bunga tetulak ngerti kowe, Blek? Pripun niku? Donga tetulake tegese donga slamet iku. Slamet sing duwe gawe, slamet sing nonton, slamet sing dodol, slamet sing nyambut gawe. Slamet sing ditambah. Iki mengko Mbah Sino njaluk dandang gula situasi. Kowe gelem duwe 100. Nika gelem mboten? Gelem mbok setruk. Ora, ora iki. Iku anu, sah ikhlas. Iki tulisane diwaca mengko ah. Sah? Sah. Ini berarti sih nyanyi lo bucin ya? Tapi kan yang beda lo punya berong. Lawan lebih berong. Cepat lebih tinggi. Cepat di pasora. Pasora kok. Orang. Ya. Sandang kawan.
tegese rezeki blek. Oh nggih. Niku rezeki sing napa nggih halal. Gusti Allah sing halal. Ya. Ya iku wong marek sabarna rimo Ditibake apa wae Sahayu? Napa? Niko, napa lali janjine nggih? Oh, lali Ya, monggo. janjine. Nggih, mangga. Buka celuk.
jaluk basrit. Lah jaluk piro? Kowe jeneng sampurane nggo nutupi lah. Pak, Pak niku Pak. Tidak mau ciblek. sampure cekane ngene-ngene kuwi lah. Sampure nutupi. Lah priye to? Boten apa-apa. Kowe mutung. Aja mutung, Kang. Joget. Joget. Aja jengkelan nggih. Ben awet enom. Joget malih nggih Pak nggih. Joget malih, nggih. Sampeyan apa dilanjut? Oh lanjut. Jod ya. Lanjut malih. Wis nyawer dereng. Pun nyawer matur nuwun nggih Pak nggih. Ya, biasane maning nganti ping 3. Janjane kowe. Ampun, Pak. Cangkep enak, itu kok. Bisa maning. Iki Mbak Sino njaluk Oke. dandan gula situasi sih Dek. Nggih niki anu napa juga camani napa mboten? Iya diwaca. Nggih. Katur Bapak Dalang. Niki Mbak Sino nyuwun lagu rujak jeruk. Rujak jeruk dandang gula situasi langgang setio tuhu matur nuwun urak-urak. Niki yang kena harta 300. Tapi tebe titip sapus. Titip kan iki Mbak Sino. Kuwi panjer. Panjer ki anu 300 duwe 100 isi. Duwe yang iya cicilane pindho maning apa pisan lah. Aki muter. Anu apa? Diset pisan aku nang Bumalang. Yo situasi sing bawa iki supre. Oh, Mbak Andini. Jan Mbak Andini. Wis omong. Yo kalau kripul karo sedulur Dek. Berarti ya orang Pirang tahun ora golek ora ono wayang. Jadi kepanggil malih kalian masyarakat si jeruk, buku si jeruk. Kalian ibu ciblek. Pas panjenengan kata sama temen Oh itu. iya dong, pasti gitu loh. Wah, ibu nantu-antu. Oke. Cek. Nggih. Udah nggih anu punya komunitas juga. Oh, ciblek lovers gitu. Enggak. Cilos. Enggak KCSS. Primo? KCSS. KCSS. Primo? Komunitas Ciblek Sorser. Oh, ije. Komunitas ciblek sor. Sorser. Oh, sorser. Sor itu nyasor. Ya bukan. Sadar masa dia buci lagi. KS apa? Komunitas supret serat-serat. Oh, komunitas ceret-ceret. Ije. Sembarangan kowe. Yo. Kuwi ciblek kuwi pre. Ije pripun Mbak? Ciblek kuwi sing duwe anak bayi ngono. Anake kembar. Oh, Mbak, ini ciblek ini loh. Angger mulai kuwi lha ya anake domusku cah loro. Yo cuk cah loro. Lah sing kadiburi corok brengosen. Masuk bayi bermosen. Pertanyaannya anaknya liwate ngendi? Anaknya liwate ngendi? Kuping. Ini jajane. Bu, Baru tahu mana aku. Dapat tinggal tunjuk kuat. Anak bolongane oh. Dan juga ada bolongannya paling yang sini kalau di bolongan. Bolongannya sedang jenis apa? Jare wingi Jenis apa? bojone Oh, Apa orang. kowe kaya ana bolongane kaya wong lumrah ngono kae. Boleh dicoba. Kaya wong lumrah ngono kae ana. Boleh ditiliki. Sesar kaya ngono kae. Ayo. Aku jadi ngantuk. Iso manak napa kowe? Kan? Iso manak. Boleh sakit. Oh. Sebetulnya apa?
Boten wah, putrane Bu Ciblek mriko bagus gantengnya ora karuan lho Pak De. Yo mahasiswa. Alhamdulillah injih. Bu, panjenengan gawe biyen piye kok iso ngono? Iya, orang gawe ngerti-ngerti merendung darah. Tadi pasti kok boten kamutan gawene. Boten kamutan mulu babaran be ora babaran mung langkah bolongane. Anu wae mesti metu darah. Iki sing nunggone asli kulane ngerti kira langkah bolongane. Alge asline bolongane sangat. Ya. Iya. Di bae desa. Di loro. Cemur loro. Paparan 6. Itu kurang loro mana yang bikin sebelah? Kasino kurang loro di Mbak. Yang paling panjenengan pinten nih? Mari panjenengan kowe bolong nanti wis ngomong ora teh bolongane sedongko. Nek Mbak Sino kuwi ngerti gone ora enak arane. Oh, niku. Order tinggolan. Gone genah nek arane kelalen. Lagi Bu Ciblek niki jan luar biasa Pak De. Biasa di luar. Lagi fansnya di mana-mana. Oh iya. Jane piyayi mriki ganti hajati jane yo pengin dangu jenengan terus ning jenengan jare Bu Ciblek kok saiki larang wong jare piro to Bu? Ya sing penting kula krungu iki mangkat. Ngeten nggih. Wong Ciblek mah ngerono trik kok gamelan kuwi milu. Oh, rasa perlu banyak. Sing penting maem. Bukan usaha madang baru bukan usaha. Sing penting anak orang didenai kula mangkat. Lah bener anak apa nikah gamelan di kawanter bingung mangkat. Wong nyong kan kurang ibu, kuwi Ciblek tak kok ngatek kene wis kok wayang. Walah. Lah nek wayang golek terus mengke nglakokne ku pripun niku? Lah mesti rogo, kuwi koyo kuwi. Lah rogo nang tangane utin-utin kuwi kok noleh-noleh. Aku ngomong sama Jare ora di bolongan. ya kan orang bolongan ciut, kok jane dirogo mesti seweken. Aku jahitan itu likur. Satu ganti dirogo. Mulai sini ganti tukang urgen. Tukang urgen tahu jadi wayang golek. Tapi Pak Din wedi orang dirogo. Juga gede tapi. Nggih, pamodutan wonten Setya Tuhu. Pun situasi dipun malaraken nggih, Pak. Nggih. Aja belang Ciblek. Pamintaku
blek kowe. Ciblek niku multi talenta. Apa-apa iso. Jeger bisa, nyanyi bisa, joget bisa. Matur iso. Matur ngentekake dhuwit. Nggih. Dodolan nggih pinter. Dodolan nggih pinter mau jual beli. Bersih omah. Pun Ciblek menawi enten dalem boten wonten tanggapan terus napa Bu? Nek sing-sing nek wonten sambene sedaya. Menawi asri menika kena trek menawi boten nggih. Kena trek terpasir niku lho. Kowe ora ngelbo kowe. Iki murid Mbah Sino dukun. Dukun kowe. Nggih. Kula murid Mbah Sino dukun. Oh dukun. Kula nek jenengan Wong mandi nggih. Nggih mandi nek jenengan teng ngene kula. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Meriang. Bareng kok meriang. Nggih. Anu Dalu tambah. tambah Nggih. cepet napa mati. Kula kedang beto napa ten nggih jenengan? Betul napa-napa. Boten sanggih. Engko ditambah ditambah. Iki bakul bakso Bu Ciblek. Bakso, nggih. Bakso nek sampun telas ta? Laris. Omong telas kepingi. Oh, terus Yo, kedua. Satya tuh. Yo, Satya Tuh tarik. Ciblek. Kalem. Iki ben yo neng anu blek neng Krasak Teburan nggone Butini. Oh, beda. Isi dihitung. Monggo tak kono ngecek kowe. Oh, siap nggih. Ya. Mugi-mugi Iki gagal. tempakan Juli 2020. Napa? Oke. Juli ini pantare yo ning gone Pak Bau. Ning Pak Bau Segerung pantare Juli iki. Jane nggih. Manjing 5 juta disake. Pak, kerasa orang nganggo lawak, Pak. Krasak kok. Lah nang apa sih asale? Ora seneng karo ciblek jare. Sebabe Ora nganggo lawak, gitu loh kok. manane akeh. Nang dina kerasa. Kerasa nganggo lawak. Ya nggih. Bayangin dalangnya pakai, sindene aja. Aja, Penayagan aja. tetap kaya golek. Iya. Oni orang udah gedan. Ora. Orang semono. Banjir. Udah terang-terang ya Bu Iya Ciblek. banjir diseremati. Ramese orang tuh. Aduh. Arep padang. Lakone koyo kowe. Ini muji lah, cepet nggih Pak. Milu kowe. Ini Itu jaluk bayaran lo. harus fokus ini mangkat. Ya mengko ning Kalijoyo yo kok milu blek. Oh nggih, siap. Siap Pak Kevin, siap. Atur nuwun. Pelek.
iso kompak nggih. Aja ngosor ya lagi ngosor banget. Bu Ciplek kalian bapaknya kompak banget loh. Kelihatannya sering ketemu ya? Yo, sering ketemu ya? Kan ada chemistry. Iya sering ketemu pancen ya Pak. Nggih. Ketemu di. Orang udah joget pinter banget ya kayak bocah. Siapa? Bocah apa? Aja kayak gue lah Pak. Iya, ini kok ditinggalin sakit. Temen-temen saking Banyumas loh Pak. Iya Kakak. Iya. Disewa kowe. Alhamdulillah. Nggih. Piro tekan Banyumas 15.000 iki tekan pundi tekan Kajen tok niku. Melaku dari Kajen. Oh iya Mas Renda. Niki selendang putri lho. Mahal lho. Kane larang kuwi, masalah iki larang. Nomor aku Wadi. Nomor aku Wadi. Oh, arep tuku sangat metune 6. Jadi 69. Pak. Panjenengan ten pundi-pundi wonten nek kok ora tau nanggap ki piye? Hah? Merono-merono sih ono jenengan tapi ora tau nanggap wong transaksi jenengan. Ora yo. Wong transaksi sampean. Wis ora duwe anak, Pre. Oh, ya kok apa kok jenggot apa apa nanggap ora enak. Oh iya pasang untu di nanggap. Kok bojone sunat maning yo eno. Pripun? Syukuran pasang untu. Oh nggih. Pasang untu syukuran nanggap bayar. Lah nggih. Oh, ada ono panggung mesti munggah. Ono panggung mesti munggah nek ora tau nanggap. Ayo, Pre. Iya. Ya. Kantun ngayahi pamundhutan ingkang kaping kalih Mbah Sino mundhut rujak jeruk. Rujak jeruk.